Kok pusaka tuh. Wah, kuwi senengane kaya ngono kuwi lho. Budi. Kakak. Batas saya lagi. Batas Piye saya. piye batas saya. Panjoko Pandhawa Apa batas saya? Ngopo? Osih to, osih. Ngopo? Sir. Tawang tangis Tangis. sikro kok mah bojro. Ono apa ya? Kok dibadakan nangis ngopo kowe? Ngopo? Matur njep. Kakang, aku dioyak-oyak pawongan. Ya pawongan. Ya pawongan. Iya. Aku doyak ya iki ono apa? Ngopo kowe? Didoyak ya ngopo kowe? Loh, kae lo kakang ketebang-tebang rene kakang. Sini wae. Apa ya iki? Mana ini? Hei! Kena mati. Kena modar. Ya toh, ampuh to pusakaku mati. Ampuh, pancen ampuh pusaka paduka menika. Lha yo mati to. Kakang ki kepiye? Piye apane sing piye to? Jare ngoyak-oyak doyak-oyak kowe. Dudu kuwi. Lah. Ra apa to? Wong ki yen gaco gobras gabrus ngejus rono ngejus rene iki ya mesti yo Kakang ngawur. rusak-rusu lo kakang. Sik to. Kok dudu kuwi to? Paduka menika ampun grusak-grusu kados mek. Jare mun sing ngoyak-oyak iki to. Lah aku turung ngomong lo kakang ki lo. Dereng Bratajaya menika dereng rampung leh omong kok paduka menika pun gaco ngejus rono ngejus rene lho. Awet wis kebrongot rasaku ngerti adikku doyak-oyak karo mangsaku wong-wong ora genah tak pateni pisan wae. Ngono to ora. Aku ora kleru ngene. Nggih. Pancen bener paduka menika. Nanging bener menika enten 3 kok. Apa bener telu kuwi? Benerku benermu lan benere kabeh. Lah menika lho. Lah niki nek ngeten iki lak nggih namung benere panjenengan piyambak to. Lanjut piye ora.